Arep gawe apa yo kok njegleke kompor barang e. Ya biasa to. Aku arek ngopi. Ngopi. Soalnya nek ra ngopi ndasku iki mumet. Dadi kudu ngopi iki wis ket awal poso nganti sprene ora kober ngopi ndase iki wis di tahap puyeng tenan iki. Dadi kudu ngopi iki nek ra ngopi ra mari ndase. Dilalae entuk oleh-oleh kopi to. Dadi ya gas eksekusi wae. Kayak ora iso kaya kopi ning kafe-kafe kae iki ala-ala wae. Kopine sik penting ngopi.